Tuhan selalu dilimpah pada syukurlah dalam kesucian Quran hadir menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapa didengar kawanmu setia membela ikamanya Tuhan ikamanya Tuhan agarimu. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudah bisa masuk surga. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudah bisa masuk surga. Panase yo mas ning alun-alun ayu pening kulon omah ayune ora kambiyut gobrake wong omah Semarang yo mas pabrike boto kuburan ke mandhamayit sembayang kita berdosa wadah bubuk golek duit Ireng-ireng ya mas motore kanjeng foto mriki tak supir-supirane yen seneng ampun mung mandeng golek ana nganti-nganti omahe. Dari mana ya mas datangnya lintah dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta dari mata turun-turun ke hati. Ayo mas ora jamu jamu pisan godhong telo wis suwe ora ketemu temu pisan jane-jane dosono ora-ora ya mas dipangan wedhus ente bridel keret dok lae plera-plera pamite acus mung ngateni kedaane Undang apa ya mas jangan diuntir. Kalau diuntir
prasetyo bulung-bulung tangisan Surabaya ya mas kaline mati Banyuwangi kondang satrine ana donya aja dolali dawuhe Kang Maha Suci Ereng-ereng ya mas omahe rayap omah gendeng tak saponane Andrel ngeyel nggone njaluk hijab apot endeng tak lakon-lakonane Urung-urung ya mas dalane banyu banyune mili nang sawah Urung-urung wis disebut bayu yen rasida aku ya panggilan kawa wegah tujuakan dumateng Bapak Kowe ya Ismail mas ora kalau jejak aduri lebet motor ing kombongan jamu tidak pisan malih godhong dumateng Bapak Ismail wis suatu suwe ora tidak wonten ing kombongan matur suwun pisan seni topeng kawedar awan-awan ya mas mondoi mbayung ra kuat gawa kacange aku emot dirapi wong bingung ora kuat nyangga-nyangga wilange Suralaya ya mas kae gununge Kulon Progo kabupatene Sulaya karo jatine atiku lara apa-apa tambane siji loro telu papat lima enam pitu wolu songo atiku lagi nandang pronto sapa bisa goleki tombo Inagri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran Krana rukun Islam ya iku limo sahadat loro Suwa sira kelawan ngaji kaping pindho ning lakoni salat kaping telu ning bayar zakat ping pat poso wulan Ramadan ping limo kaji lamun kuwasa Panggilan kami tujukan kepada Mas Yuda. Sekali lagi, panggilan kami tujukan kepada Mas Yuda untuk segera masuk di kombongan. nyuwun kula ing Allah kasih rahmat baca kula mugi Allah paring iman salabare sakarat la terus mati nuli padam ning kuburan den takoni aranipun
lamun uang bisa jawab kang sampurna mangko nuli ngamal bagus iku teko lan baguse ngumpuli para piyayi kuburane dina-dina terkeputi kuburane mane ana jandelane bisa padhang kasorotan suwargane lamun uang ditakoni megap-megap pertakone malaikat getap-getap malaikat nuli munggah maring langit ora suwe bumi iku engkang nyepit mangeaken umat kabeh saking kubur warna-warna tangine wong saking kubur ari kala Kanjeng Nabi den sowani pase kesane maring wong kang padha ngerti gawa banyu ana gelas teluwe bening den weaken maring wong kang ora eling maring wong kang padha takon ing gedene perkara bakal kelakon Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adadama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi do elingo wong urip iku sedhela aja wegah aja sungkan padha poso yen ra poso akhire iku nalangsa sebab urip ninggal poso abot donya ngelingono yang wis manggon ning abang dosa wis ora bisa arep tobat karo kodo mewah manggon ning isor kayu sembojo njaluk bali ning donya wis ra ditampa sebab urip ngibadahe sia-sia rana tepi dawuhe kang maha mulya senajan to padha sambat nyaruwara mung ana kang mawasi sapa-sapa namanya Jawi kalau agami nama Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran ini lagi namanya Jawi kalau agami nama agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran ayo para kanca enggal padha ngupaya
ayo para